Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, pripun kabare dinten menika? Alhamdulillah saras remen atine. Ing pepanggihan menika Ustazah ajeng ngaturaken materi bab basa Jawa kelas gangsal. Wonten ing buku Wursita Basa menika materinipun babagan sesorah. Nah, dinten menika nyinaoni babagan apa to sesorah kuwi? Isine apa wae ing sesorah iku? Sesorah yaiku utawa asring disebut tanggap wacana utawa pidato dalam bahasa pidato. Yaiku micara ana sak ngarepe wong akeh, ngomong ning ngarepe wong akeh, ngono kae jenenge pidato. Menawa gur ngomong wong loro wong telu kuwi jenenge pacelatan utawa percakapan, bercakap-cakap lah. Yen ana ing ngarepan di depan panggung, nah, akeh sing ngrungokake, ngono kae jenenge pidato utawa sesorah. Tujuan sesorah utawa pidato iku apa? Setunggal, menehi informasi utawa keterangan. Contone penyuluhan, ana penyuluhan KB, penyuluhan kebersihan, pangajak-ajak informasi umpamane resik-resik kuwi bakal marakake desane dadi sehat. Nah, itu biasanya ana penyuluhan. Lajeng kalih menehi hiburan utawa raos panglipur marang pamiyarsa. Contone dagelan. 3. Menehi hiburan utawa atur palaporan. Tuladhane laporan ketua panitia. Amarga mau wis bar ana acara terus ketuane laporan. Sekawan menehi piwulang, contone daikits. Nah, gangsal bujuk utawa ajak-ajak supaya sing ngrungokake kuwi mau nindakake apa sing dikarepke pamicara. Contone pidatone ing kampanye. Nah, niku wau artine pidato karo tujuan pidato lah. Sakniki ingkang kedah dipun gatosaken nalika sesorah yang harus kita perhatikan ketika kita berpidato itu apa? Setunggal, basa. Misalkan kita berbicara utawa dhewe pidato kuwi sing ditontoni pamiyarsane pendengarnya itu siapa? Teman sebaya, apa simbah-simbah, nah apa adik-adik. Nah, yen karo adik-adik utawa kanca iku iso nggunakake basa ngoko. Nanging menawa karo wong ling luwih tuwa utawa pejabat niku nggunakake basa krama alus. Nah, lajeng yang harus diperhatikan lagi apa? Busana, pakaian. Nah, yen pidato kuwi kudu nganggo klambi sing rapi, apik, sopan. Nah, lajeng 3 swara. Swarane wong pidato kuwi kudu banter, cetha, jelas. Nah, mboten mungkin to mosok pidato kok suarane gur alun, ora krungu malah maca dibatin. Wah, ndak bakal ada yang mendengarkan. Nah, jadi suarane harus banter, cetha. Sekawan, solah bawa utawa tindak tanduk. Nah, ketika ada di depan yang sedang berpidato utawa sesorah kuwi mesti nggatekake pamiyarsane. Sorot mata atau pandangannya itu ke depan melihat ke pendengar utawa pamiyarsane. Terus tangane sing jelas, ora kok terus tangane dilebokke kantongan, kayak gitu tidak jadi pidato seperti itu. Nah, lajeng perangane sesorah utawa pidato, bagian-bagian pidato itu apa aja? Setunggal, pambuka utawa purwaka. Kalih, isi utawa surasa basa. 3, panutup utawa wasana basa. Lah, pambuka iku ngemot apa wae? Pambuka sesorah kuwi isine tentang apa saja? Salam. Banjur ukara pambuka utawa mukadimah. Terus atur pakurmatan. Lajeng atur pakurmatan puji syukur. Terus atur
panuwun marang tamu utawa marang ingkang gadah damel utawa kersa. Isi utawa surasa basa ku isine apa wae? Nah, isine kuwi gumantung temane. Menawa sesorah ing acara pendidikan berarti isine sing diceritake engko tentang pendidikan. Hari umpamane menawa temane tentang Hari Kartini sing diceritake pidatone tentang Hari Kartini, ora malah Hari Pendidikan kok cerita Hari Kartini, kan sudah salah dari temanya. Nah, banjur panutup utawa wasana basa. Wasana basa niku isine tentang dudutan utawa kesimpulan menawa diperlokke. Pangajek-ajek utawa panyuwunan utawa pengarep-arep harapannya setelah diadakan pidato itu apa? 3. Nyuwun pangapura menawa mau ana tembung-tembung sing ora cocok karo pamirsa. Sekawan salam penutup. Nah, ing pepanggihan menika Ustadzah cekap ngaturake babagan niki rumiyin. Insyaallah minggu ngajeng dipun lanjut malih. Cekap semanten atur Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.